Gorgon strike you Goro Goro Jajos Hey Doh kendok ayu rupane ora tegas aku sengit slirane mongku elende biyene sliramu tegel medhot katresnane sing tak jaluk mung ngapura saikine aku ora nampa biyen ati iki lara mung katresnanku wis sia-sia Sing sabar Din sing sabar ora tegas menglarani ati sing tak jaluk mung pamuji konku nyangga tresno nganti tekaning pati doh kendo ayu rupane ora tegas aku sengit slirane mongku eling debiyene sliramu tegel medhot katresnane sing tak jaluk mung ngapura saikine aku ora nampa biyen ati iki lara mung katresnanku wis kok sia-sia wong sliramu saiki pengen bangun tresno kang wis layu saya lara atiku tak gawa nganti diganjel gelu ngapuranen awakku iki ora tegas menglarani ati sing tak jaluk mung pamuji nggonku nyangga tresno nganti tekaning pati angenku ngambara anembus mega ngitung lintang sesolo padang rembulan tak goleki ana ngendi si banjarina tak titipi kidong katetekeng jantung Soro anggagat jiwanggo tak irimi layang gitir tak sempir kiangit sumilir ora rasa sliramu tansah tak pikir rina
tansah boyo aku bisa ngitung lintang rangkul indah rembulan. Aku sabar kuatir lan muntok coba sekar makar ing ora-ora kang cengkar ngalakang tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nalesi lungka-lungka ketika anganku ambara ambus eko hitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung tetep ing jantung lelungitan lung-lungan kang rerembatan amu soro kang greges jiwaku tak titipi layang kiter Ayo, Kang tak Jai. sedengen sumilet ora krasa sliramu tansah tak pikir alarina wangi wayaku beda atiku asingo tirta saumpama tampan boyo aku bisa rekam lintang bareng kulinai rembulan. aku samar kuatir lamun tak sabar sekar makar ing ora kang jengkar ngelakang tanpa umpama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketika alarina wangi wayangmu beda atiku wedok atiku singo barong marga rukun nanging bisa saumpama ngitung lintang ayo mas Bejol aku samar kuatir lamun tak sabar sekar makar ing ora kang jengkar ngalakang tanpa umpama nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketika pancen nyoto ono latatan Jawa ayo agama Islam iku pancen luwih utama ngawitune sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahid Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni-seni barongan susah payah akeh beban lan uga ujian ning nyatane wali songo kesempatan anggone nyebar Islam ing anyare zakat dinambar Raden Arjuna ayo Raden Kula iku Profesional, gambarake Mas. poso Daya angka wijaya dadi rasa ing astina panganku ngambara anambus meko hitung lintang sesulo padang rembulan tak kirimi layang kitir tak sampir ke angin sumilir ora krasa liramu